bebas saka penjara. Aku pengen balas dendam karo Mbok Darmi. Aku arep gawe peternakan. Gandeng aku durung ngerti carane, aku ngopeni pitik liya wae. Ning ya kuwi ora iso dibleh. Iki lho contone. Kita lihat pertanyaan Jeng Erika, Jeng Erika. I like Taiwan very much, and yesterday I even went to the beach. Kok lawas kabeh? Yen kowe arep ya milih yo. Sing mburi dhewe mau aja, kuwi bojoku. Aku boleh sing anyar. Yen kowe pengen sing anyar, takone lagi mengko bengi. Sesuk terkenggonku yo. Cahayu, kowe rasa kelayapan ning ndi? Melu aku ae ama sing jaga kae. Raden Mas Joko Suloyo. Iya ta, Mas? Oke. Ngapa nyel aku? Aku pengen curhat karo awakmu, Mas Udin. Perkara tukang pijet sing kok paket gedhe iki. Gue ngerti borat, dewete ini gue agen ISO intelijen silir, oh ye cilokoninnya cepul anaknya Mbok Darmi. Nah, Mbok Darmi titip pesen gue yen niatnya ini ngingo pidek tenan, tak sediani kapling kosong ning gawok gelem popie. Oke, tak no. Masya Allah, cak. Ya jebul lah mbak tenan kapling ini, cak. Mantar semua ya. Tapi yang mau kapling itu terus aku ingin apa? Lagi mana di? Aku sedia no ke masing ake sisan. Pite horan memang terkuai. Oh, kayak rempelo malah jalo ati. Asu. Saiki coba pikiran. Kapling itu ada tinggal apa? Kapling kosong melompong kaya ini saya mau tinggal gawe kuburan. Wes gendang aku digoleki pitik sing akeh ketimbang kowe tak pendem ning kene. Koyo ora dibakat maling wae. Pitik Mbok Darmi mbok anggap apa? Oh iya ya. Maling pitik nek.